Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Nadine Ismaili. Selamat sore pemirsa. Lho iki kok seragam Mbak putih-putih. Jadi di video kali ini sore-sore apa bubar pemirsa sebelum buka bersama iki pengen wangi Mak Damis yo toto-toto yo mbuh apa keperluane kono sing di anu kanggo no ya mak ya. Engko kali iki anu gak gawe es teh, guys. Niki apa mang lho apa teh pucuk wis di ana ya. Ya wis digerucuk nang ngono pemirsa. Dadi iki apa toto-toto. Wong telu sedeng isik. Isik uwar. Umpel-umpelan. Mergo poso. Siji poso siji loro, guys. Ngono dadi sedeng. Papat iki sedeng mangku tapi ya. Iki apa anu pemirsa? Ya. Kengko apa toto-toto sego, kengko menune enek rawon Jawa ambekan nasi rames. Iya, ngono. Iya, kengko terus bareng ngono ditotone kabeh, diplating. Nek kengko ya diindumno kaya apa jenenge? Buahe ngono kae. Terus santeh dan lain-lain ngono kayak pemirsa. Ya kayak seperti biasanya cuma gak es es itu dindumi si ini. Yo, sing wingi yo wakih iku tambah soalnya tambah koncane Mak Demi sing gode TKE paut yo paut TK paut. Nah ini pemirsa. Ya lu ya, paut bisa kadang itu anak loro melon. Gak ya double. Soalnya sing menu bakso iki yo akeh sampai mek mangkok cilik-cilik kae aku nanduki ning gone anu teras kae pemirsa wakih pemirsa sing bakso apa sing terakhir iki bakso sing wingi yo Mbak Isma pas sakit ya ya loro yo tapi pas jek ning omah teng greges seminggu ya Mbak yo oke seminggu iki seminggu loro seminggu waras guys pisan. Wes saya kita berangkat. Ayo ndang budak ndarono juga ta nonton. Soale akeh yo. Oke. Ngirimi iwak sing mang rawon. Rawone disuwiri wae. Ya mung gedhe-gedhe wae. Oh, gedhe suwiri. Mbok mah ora. Enggak, guys, yang penting ramese dhisik, nek ramese engko mumpuni yo ora usah engko piket. Eh, mbuh gak roh engko karek engko guys ngomong kleru. Sing duwe Mak Damis yo karep Mak Damis yo Mak yo. Ngono. Kowe kan sekarang yang terima nonton. Oke, ayo kita berangkat. Lho Mbah kok gak nganggo celana Mbah kok katok anang iki blok. Kowe iki ta, Dok? Ayo, berarti kan nyote. Iya. Aku jilo aku Pak tutupan sik. Aduh, sampe. Oh iya. Oh iya. Pene ngono ki yo gak iso. Tuwean guys kesote. Kok disote jasukno. Nah. Kayaknya mesti dudul karek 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 skarpem mbok ubung-ubungno nek ndi wis. Ayam kremes. Masih ramah. Kremes. Main mulai kremes sampai ketularan guys ya Allah. Masih ramah. Sama dibaca ayam, ya. Mewah, mewah. Tapi jadi kantai. Bagian pernasian karo bagian peradunan. Pengadun ini Dewi. Peradunan ke nasi podoai bukan kabeh mergawe guys. Sugih. Apa tak ngendarane ya? Gurih, guys. Nek asane ya. Delem nggih. Iki kok gak ngentekno. Tas cilik kok gak ngentekno. Wah, akeh lho iki. Ora bakal ngene, Mbak. Gak, wis bisa iki warki.
Iki nek dirapi wae bae iki aku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik. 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 Mbak, tangannya kotor nih. Melok-melok lagi mau nyusunnya wangi. Bukan gini loh. Oh, mau nyuting aja. Nggak nyuting orang. Itu muka. Siap. Tongkas Ferry. Jalan nulis si tongkas, Mbak. Ferry. Ini lu beti cangkeng. Semet. Eh iya, Mbak. Nah, ngono Mbak pendang adem ya, Mbak ya. Gak melek sapa anak-anak, Mbak. Gak gelem. Tapi nek bisa ngene aku. Oh, ngene boy. Ila dek, lho. Wis entuk aku ya tak golekno gak apa-apa kok baru. Amel, adik neng di Mel. Ayo. Tapi anak neng ngarep ya, Mbak. Neng ngarep ya. Nando yo kek enek. Yo wis, nek enek berarti awor. Tidak.
Hah? Ya wah iki soalnya karo TK bareng, Mbah. Mbah kok meneng ae, Mbah. Sereten, guys. Sereten. Duh. Enak ya, Mbah? Iya, Yan. Nek kurangan imbuhne le kalau jek nek le. Kalau jek jek luweh piro guys kene? Nek tinggal mantuk 10 enek kae. Sama aja. Enek enek. Enek rata enek nang. Iya, ayo kudune dentekno lho ya. Jumat besok gak anu buka bersama sesudah bocok bocok cerita kem iya Mbah bocok guys udah habis bocok bocok Mbah kemin di mana Mbah masuk Mbah loh iya Mbah entek no Mbah entek main marek aku nah yo nah iya gue hei nak orang itu es krim yang kena es ya itu ya mbak Lipa mantap mantap aku ramen sendok guys iya ayo lesen yang jeruk untuk es prong di ase iki lho tak demekno jipuk lho wis iki cocok cocok tak kepe mangan ini wes ba wes wes mangis wes kabeh ya wes nak wes kawane iki karek tahap anu pemirsa karek tahap apa resep-resep nek korah-korah kowe gak usah melok awakmu nek anu wis linggo nae jam mulih ae gubuk irek sing rekesi lah ya loro ketangguh seteko kene kok ya mbak ya eh mbak mbak lipah yo mesti ngono guys bar kita ringkesi guys langsung kita gas plastik ada aku langsung ngentut aku pengen tut duit entut yang tertunda iki apa sego yo kalau nama tiba nganggur kalau timbang kok soalnya ora kepangan timbang buah pekno loro mbak Iya. Mbak, ambil bujuku siji ya, Mbak. Mbak Isma. Iya. Iya. Mas, ibu, mbak, kalau ujian. Ujian, mbak.